Rep sirup, rep sirup, sirup saking kersaning yang sekarang binarung larasing sekar wanda kesuma dene niki kinario dadya yang turodo tulang jane prosarajono Bana warna gambar jalmo Harileka calamine Bana warna gambar jalmo Harileka
dalanging guna lawan sekti kudu wani handap asor ya sinapun tamu Dojoto melegari Ngamarta, melegari Indraprasta, melegari Ciptakapura. Salah
panjenengan ingkang tansah aneng ngenani dhateng kesabinan. Ngiring kedhateng pategilan ugi mantu dhateng samudra gedhe. Malah wonten sini pasir kawonten pabendunganing kita. Pramila sinebat negari ingkang panjang ujung liri panjang dawa ponconaning kunjung luhur kawi bawani. Apa kang kita liya pertanda liwat bekti lamun negari Ngamarta. Negari cinta kodho ingkang sinebataken salah sawiji negari ingkang ketingal Samya Reja. Tegese wong kali kesal bulu bekti tanah persabinan. Bumi sami rupo sami dinabuh kacondongaken kawin ini ning donya. Dadi pamrih aja nganti sareng kebaden wong sipate warga ingkang pikiran sandang luwih pikiran mangan. Beni rojo beni buluh bakal buluh dadi dasar besawan negari Ngamarta prasasat sampun wonten basan saupeke adol gondhong sasuwe adol kayu sateklek wis katon sampe sandang lawan kapane. Gunung Iwang Ling Sibrejen Panaraja kaya wangsul dateng kandang ketinggal sewang negari Ngamarta ana pranyekane Suradanawa rambataning kayu Parwaga. Kula paraping pendhita Sundul Paringama gancang paring dijuluk. Dan ini posisi ingkang menjawab kursi gading damar Cono angkatan saking Purwarga sak negari Ngamarta ini sak negari Indra Prasta. Ini bukan sini maknanya berbeda dijuluk Sipun Prabu Dewa dijuluk Ira Gesang Derma Kesuma Gesang Derma Raja Gesang Guna Kalikrama dijuluk Ira. Salah sawijining ingkang ambek berbukti bahwa Leksana ingkang tansah nindakaken talika Dermaita kelawan Sarayata diri sungsem ngolah kasutapan ugi mengolah dhateng kapanditan karo ngolah dhateng kaprajuritan. Dasar salah sing Nalendra ingkang tansah anaguna hami gunatan ngantos pendhet dhateng guna gunaning Jalmaliyan unggul boten ngantos kaukuran dening ngandhap boten ngantos kaidaan pramila pinanjak saged para saking ligani prasat ingkang tebih sami tumiyun ingkang telak sami tumaklum boten kok lantaran kinebat kula perang nanging saking gedene
pinarak sapenjajar Prabu Sang Prabu Kuntadewa. Sudara Werda kang inggil saking negari Diwarawati negari Diwarawaka ingkang kapatah dados dalanging Pandhawa. Sri Narendra Bathara Kresna Gesang Kesawa Gesang Padmaraga Gesang Janardana Gesang Wisnu Murti Gesang Hari Murti ingkang sampun derek ngabiyantara panjenengan persaban negari Ngamarta. Dene sawira Sri Narendra Bathara Kresna panuga ing Pandhawa Deksa wonten lumajang tengah salah sawijang Dipati Satya Tunggul pamenang Harya Werkudara Gesang Bratasena ingkang sampun pinarak wonten kedhaton negari Ngamarta. Ugi wonten pepungkuran wonten kersa-kersane Harya Werkudara Satya Wijaya saking Satya Madukara nggih Madubanda. Sang Bananjaya nggih Arya Janaka nggih Arjuna. Nggih sang Kumbang ali-ali. Nggih sang Partadewa nggih Partakaraya. Sumawana kawuhlaning wonten pepungkuran Jen Prabu Kuntadewa. Kang rai kembar satria kang inggil saking petap saking bumi Retawi. Sumawana satria inggil saking kesatriyan Sawu Jajar. Raden Angkula Raden Sahadewa Raden Pinteng Raden Tangsen. Lah dene kang sampun pinarak arwepeh kanthi negasila tumpang suku ngapuraning asta. Menika warung modal kepatihan wonten negari Ngamarta. Ingkang asma Wirapati Talbaga. Ingkang sampun kados juga batur perdaganira. Rati kirayapan para Bathara Srinti ana jaga keloro-loro kang miyo pasinami. Wonten bangsa ingkang ketika manggul payu dalaning. Sami nanging ngupakaken upanjane Prabon. Sami nanging Payung Agung Aruna. Payung Agung Tunggul Naga. Banyak dalang sawu galing banyak dalang Hardawanika ingkang pinarak sakaran kirim sangaka. Boten kok lantaran kinepak Bandhawa perang menika boten. Aningkangipun saged gedhene kautaman Panjenengan Prabu Darma Kusuma Mesin Prabu Kuntadewa Gesang Wijakangka sebane para mantri Bupati Mbajeti wonten kedhaton negari Ngamarta prasasan jejel manggil-unggil pindha susuk ageng alit lan anom saumpamipun pendhapa negari Ngamarta punika boten pinageran boten rinajekan wesi gripen ingkang semanten agungipun. Mila mara dhateng sagung kula kali raja nika derek klebet sedaya dhateng pendhapa negari Ngamarta. Sebane kono kaning raja agung itu lan anom pranyata dedel manguyul-uyul kedhaton negari Ngamarta. Mila ngantos menawi saking nompet dhateng kandhang mandan mangile ngantos nompet dhateng ancak suci
Nanti doyong-doyong ancak suci sini dengan sagung poro kayakane projo. Lah dene sibane Purwadya Kala. Mangidul nonton gantung palu aman adol. Ngarep jedul gantung Taman Sawi. Mila kate tipir sotan ganira nganti ambe. Titioni Bodayani sireping kanyon. Rara dan obah samirana datan wonten ingkang lumampah. Ingkang katirta saking Pandhawaning swami para pradonga binareng swami Ibu Waragana ingkang pinuju Ambokardi wonten kedaton negari Ngamarta. Negari cinta kabul Yono katon pati tarang Yono katon pati tarang Tondo nyoto menawi negari Ngamarta salah sawiji negari ingkang gedhe
Paduka paring kabar lan rumiyin dumateng Kang Rayi Kuntadewa badhe paduka badhe lumawa dhateng Praja Ngamarta. Kula kinten Kang Rayi saged atur pingsungsung kahormatan sak rawuh paduka. Napa kanthi sugeng sak rawuh paduka Koko Talendra Diwarwati. Yai Suwun ngedakaken ature Yai Sumyaji Yai. Kangge ngriyen Yai. Dene kawonten pratayipun Raka dhateng Praja Ngamarta pun dadosaken Yai Sumyaji menika gagap-gagapan nampi pratayipun Raka Yai. Kalau wau Yai Suwun ngaturaken salam taklim sungguh pangabekti munggah kanca dumateng Pondok sampun kula tampi Yai sampun kula tampi. Boten lagi puja pangestanipun Raka Kemeng sumrambah dhateng Yai Sumyaji Yai Kuntadewa Yai. Inggih kakang Gural anggen dalem nampi. Kata piantuk kene andadosaken jimat kaya ingkang maripe selamin yogesang. Koko Prabu sarana duka mbok bilih wonten dawuh ingkang badhe karunginaken wonten madyaning pasewakan. Kula trima duka paring sabda lan rumiyin. Nanging mbok bilih mboten wonten dawuh ingkang badhe karunginaken wonten madyaning pasewakan paduka kula aturi pinarak Koko Prabu. Wonten kursi gading yang sampun dipun samaptaken sagung purnakaning praja Yai Sumyaji. Kangge mboten kirang sekeca anggenipun Raka pinarak. Sampun. Monggo dipundhaken sagung para kadang Pandhawa madyaning kaluwarga negari Ngamarta niki Yai. Pangetaken dawuh ingkang Koko Prabu. Manggo dhisik Yai, adik wong bagus, adik wong degus. Sena becik wartamu, mangaen ana pun kakang ana Praja Ngamarta kene. Apa kanthi Basuki Raharja sak prapanira Werkudara. Memang jurang jurang swaraning sena kadya gajah Singobara. Ini adikku katur ana marang buara Bunta kakakku. Ya diyena wis tak trima Yai puja pangetanipun kakang. Sumrambah kanjeng para adisena Yai. Ya tak trima. Dadena jimat adikmu Sena. Adikmu Sena ngatur bekti lan jeneng kakakku dong. Ngipi apa pun kakang Yai pohon banjur ngatur bekti lan kula biasane gak tak ora-ora gak tak ubrak-ubrak kaya catur bekti kok tundone iki meng para banjur ngatur bekti lan kakang ya dong sing kaya ngapa najan to watakku sing kaya kene aku dulur-dulur ngatur bekti lan cerita kakang tak trima dikene puja pangetanipun kakang Yai sumrambah lan para tak terima nemu tak dadeno jimat dadeno kaya diri cekelare Bratasena agungane Bratasena besok itu piye ya dikene oh kita jadi kondo poro ya ini pangetan jauh Koko Prabu Kang Rayi ning Juna ngatur suku pangabekti tak koko Adi Janaka puja pangetawane pun kakang sumrambah
Kural angin dalam nampi katampi astok kalian dadosaken jimat kaya ingkang paripe. Koko Nalendra Diwarwati kang rai ngaturaken bekti koko Adi kaipe tak trima nyanyi. Puja pangenanipun kakang sing merambah adi kaipe. Senganika dawuh Koko Prabu katampi astok kalian dadosaken jimat kaya ingkang paripe selaminya Gusti. Ugi kula kawulaning Raden kula kanthi cukup pangabekti Koko Prabu. Tak trima janjian kula. Kula karo Raden Sadewa kanthi cukup pangabekti Koko. Yayi Sadewa tak trima. Koko Nalendra Diwarwati kang rayi kanthi cukup pangabekti. Iki mantuk Koko Nalendra Diwarwati kang rayi Sadewa kanthi cukup pangabekti. Anjani kembar, kowe tak trima Yayi. Puja pangenanipun kakang sing merambah. Mangke dawuh sampun kula tampi astok kalih. Inggih mangke dawuh sampun kula tampi astok kalih. Kang padha lungguh kila tumpang ana ngersane ingsun kaya dening Patih Tambak Ganggung. Yayi. Becik warta marang ngersanipun kakang Yayi. Ora dosa awi cedhek surinan ketaken wasan andalem gedhi ana setetes andagi kula sampal pun kakang kepingin mundhut atur para yayi bab tata gelaring persembahan negara Ngamarta kang angka 2 bab penguripaning para kawula alit teladan negara Ngamarta ana karang pedhesan margage Pondang matur lan pinaning sun Yayi Tambak Ganggung. Manis mungkin prasad ana kang sami sini ingkang matur Kang Rai Patih Tambak Ganggung sinuwun sadèrèng Kang Rai matur Purmadya ngantos susana dumateng Jengandika dalem paring Kang Rai Tambak Ganggung ngaturaken sugeng pangabrahamu kita nyuwun hadapi kepada Yang Dewaji Yayi Tambak Ganggung tak trima Yayi puja pangetawene sun sumrambah kanjeng para yayi katampi astok kalih dadosaken jimat kaya ingkang paripe selaminya gesang sinuwun. Banjur kaya ngapa Yayi para panjenengan ingsun nyadong atur para sing kaya mau. Mangke kedawuh Yang Dewaji sinuwun. Paduka samirsani piyambak sagung punakaning praja. Banjedi panjenengan Praja sedaya sampun marak sepon kraton negari Ngamarta. Jejel mangyil-yil pindha susut ageng itu kelawan anom. Saumpamiya pendhapa negari Ngamarta menika boten inajaken mesi ligen ingkang semanten ageng-agengipun. Kula para tetep sagung. Panjenengan Praja menika ingkang gawi pingin derek mlebet dhateng pendhapa ngriki sepuyu dhumateng penjagalan Sin Prabu Kuntadewa Yang Dewaji. Ulaya syukur nek ngono Yayi Tambak Ganggung para kawula dasi kaya ngopo. Kawontenaning para kawula dasi nggih para kawula awit ingkang gesang wonten
laladan negari Ngamarta menika prasasat gesang sami saya kurukun Kyai Kakabdi. Bangun padukanipun piyambak-piyambak sinuwun boten wonten. Para kawula alit ingkang padudol sakadang boten wonten. Kebumare ngantos kakah-kakah ngantos bantah binatang. Awit kakuan gegayuhan napa kemawon dipun mumpakaken kanthi sae karembuk kanthi delik ilo dadosaken nunggal sawijining kekajengan yang dewa aji. Kulayo syukur yai tambah gagah. Kulane kan leripun Kakang Bendung Wara. Kaya tak boyong saka negara Gendhing Pitutur kala semono. Tak prekat dadi waraka dalu kepatihan ana negara Ngamarta ya cinta kapula kene. Mbok menawa atur para atur sing becik. Mangetaken dawuh yang dewa iki mangetaken dawuh. Akhir nggih jadi suwun Kakang Alendra kados pundi. Anggene pun raka mlebet dhateng bancik keprabon sadèrèng mlebet ndapa ngriki teng Jawi wae wonten undang ateges bancik. Nika pun raka kok kaget. Wonten klapa janjangan pinggir niku. Wonten pari pencar-pencaran, wonten jodang joli cempana. Katon-katon wonten napa beras makarung-karung. Menika saged Kakang Pandhawa menika badhe tindak pundi Yai? Adisena kaya ngopo para sejarwani Yai? Ya. Aku sing dateng. Adisena kaya ngopo? Ngene lho to. Mula bukane kahanan Praja Ngamarta para Kakang Pandhawa kaya trima undangane percik. Kakang Pandhawa trima undangane Kakang Semar. Undangan bab apa Yai? Dene apa teng warta-wartane Mbok Bakul Sinambiwara sing tutut ana dalan. Percik kaya dina sak mangko iku kaya kasil bangun kelurane Klambi Sireng dibangun kanthi apik. Sekabeh pembangunan sing katon kumuh dirombak kabeh. Mila dadekno mencorong dadekno apik malah temu jarene Mbok Bakul Sinambiwara bangunane percaya Kakang Semar iki kaya dingedap-edapi kaya kedabe sinigar kelawan kayangan Sunoloyo ana kayangan Salendra Bawana kono Kakang Pandhawa saged madhep kados makaten monggo dipun imut-imut Yai. Cara pungkasane pungkas pete manut kandha lakon peteng Baratayuda Jaya Binangun wonten padang guru kasetran. Menika sing ngatur strategi perang, sing ngatur tata rakine perang, sing dados kusiring para Kakang Pandhawa. Menika sinten Yai? Inggih Kakang Bathara Kresna. Sampun kaserat wonten pakome Baratayuda Jaya Binangun kok bilih wonten pecahe Baratayuda Jaya Binangun wonten padang guru kasetran sing ngatur strategi perang para Kakang Pandhawa menika pun raka Yai. Malah kula semedya labu-labet kula lila najata kula Nalendra Binatara Wendiri Warawati kula lila dados kusiring para Kakang Pandhawa. Inggih. Lah dene sampeyan kula lakon ing dados dawuh ing lampah maksud
Karena gawe nglampang ya apa ya Deng. Semar iku sapa adikeno? Semar ya lurah Lapis Ireng. Terus Yai Sumiaji Nalendra Negara Ngamarta. Mula kanane ana Semar banjur ngundangi kanggo layang ulem kanggo ngundangi lan Yai Sinuwun iku lho. Apa ya patah? Apa ya patut? Mestine lamun iku cara ngaturi Semar iku tindak rene Yai, tindak rene banjur ngaturi rawuh. Ya iku Yai Sumiaji diaturi pinarak utawa lumahan praja. Ngamarta praja, ngamarta menyang Lapis Ireng lha ngono. Kok nyatane kanane perjeh cukup menehi layang undangan niku lho. Unggah-unggah lho ndi. Ngene lho Dang. Pendhawa iki sakjane iku cara digawe pakong unggah-ungguh ya unggah-ungguh. Tapi delok Dang. Labuh ing perjeh. Labuh ing Kakang Semar iku. Cara Mbah Boyo iku biyen sing ngomong ya Semar karo Bagong Besut. Nganti Eyang Abiyasa, Eyang Kulasara, Eyang Sputrem, Eyang Sakri, Eyang Manu Mayasa sing ngomong iku Semar. Lah dene menawa kanane perjem to Semar iku ora duwe Subasita. Yo ayo dimaklumi lah wong jare Semar iki yo gak tau sekolah. Ayo dimaklumi. Aja kok delok iku wong cilik terus kon cara kono Nalendra njaluk disembah-sembah yo disungkem delok Semar iku sapa. Ngene lho, jadi seno didengakaku. Adikae inggih sengaja dawuh kok. Iya kena, ngono ya ngono kena. Adikeno. Sing ngundang paribasane nek rupa ulem iku Nalendra saka pundi to? Nalendra saka negara Basan Mandura negara saka endi ae Lesan Pura lan liyane Trajul Trisna iku Nalendra. Mung cukup dibari ulem kudu bloko tungso utawa pantes. Tapi Semar itu patane kono kawah gedibal keset buruh ya. Kok banjur Yai Sumiaji kita ada Binatara Negara Ngamat cukup diundani ulma ulem iki lho. Pantes saka inggih mangkir biyen weran. Prasasa sesasi kapengker Kakang Semaripun sampun ngaturipun rayi kanthi matur. Bila dinsak menika ngaturipun Kadang Pandhawa sak perlu dipun ajak Pitaraja Andrawina ke Lapis Ireng awit Semar menika kasil bangun ingkang kados makaten. Menika sampun layang ngaturi kanthi atur dahat ing penggalih kanthi atur manggi kang rai pribadi. Ingkang dados dasare kawontening Madisana kula layang ulem niku sampun kaping pindho niki Kakang Prabu. Nuwun. Napa malih kula disampun midhanget Yai. Warta-wartane Kang Semar oleh bangun. Lapis Ireng ngedapi dientro kados dene Kayangan Suralaya Jambi Sinigar. Lah kaya Suralaya persis bleger lak ngono. Inggih. Lah niki lho. Wong kanane Lapis Ireng ku patrape kelurahan, mboten keraton. Kok banyak bangunane ketan-ketan. Kira-kira Semar niku mboten korupsi ta kira-kira. Nek Lapis Ireng niku keraton, menika pun roko saged cara mahangi, saged cara nampi. Lah tapi Lapis Ireng niku kelurahan. Kamangka kelurahan pun pokok detang. Sak keluar Lapis Ireng enten pinten padukuhan. Iwan adijan ya Lapis Ireng karang kadempel, karang kletak, karang kadileng-leng,
nek gak salah iku lho ana petang dukuhan. Inggih sekawan dukuhan niku kok. Menawi sekawan dukuhan sak dukuhan niku sak hektar. Berarti ini petang dukuhan. Ganjarane kaya ngomong dadi lurah niku petang hektar. Petang hektar iku tandune apa kemawon? Bakal ngasilno pinten. Kamangka kaya Suralaya Pendopo niku katritis inten berlian kados mangkatan menika werta-wertane kok bakul Sinagara Puraka boten anyi murupi. Dalan-dalan dipun aspal dipun cor. Sae sedaya boten wonten sikuncrit babar pindah. Iki malah kadhe bangun bangunan sing anyar terus operasi. Burung mari malah medak. Niku Semar niku punya hasilane pinten ya iki nuwun. Ora kemawon Alendra, menika mboten saged kok tindakan kados ngaten. Lah karane bangunane Semar kota Mesir kang dadi entro kaya kan Suralaya. Mbok menawa wonten miskiling ratu ing Raja Sekali yang pramesti guru ingkang angsal bebendu. Menika mboten Nyai Sinuwun Kuntadewa mboten Semar kula Yai. Ingkang minangka dados dalange Pandhawa. Dikira dalang Pandhawa ora iso tutur-tutur, ora iso cawe-cawe. Niku lho. Ya monggo bangun sak wajare. Syukur. Iku nek bangun urunan bebasane. Teng. Wayah iki bangunane Semar apike kaya ngono. Lah iki lho. Wis mokal. Adiseno. Semar itu gak korupsi mokal. Semar itu gak dodol asene negara itu mokal saged bangun mokal. Karena kanane kaya duit-duit saking keraton negara ngamarta menika iki cara ngono akeh sing ngawasi. Lah iya sih. Akeh sing ngawasi. Lho kan yo kok duit ae karo kan bulan. Cara pimpinane gak cukup dhewe. Bendarane sing cukup mau setemper dari liyane. Malah saiki cara ngono. Cara sing dhisik bebaton saka bahasan saka dhuwur-dhuwur negara ngamarta iku gedhe saiki dilongi. Ana tembung apa to? Efisiensi. Ya ngono bener-bener ae nek kok cepet to kecandel untu. Makanya kita gede-gede kita cepet kecandel kan kalau butuh karena dari situ gawi. Jadi kabeh-kabeh itu cara dipangkasi kabeh segeri kabeh. Kok banjur kan bakal bangun koyo ngono. Mboten dibanjutaken Yai Sunaji. Kula mboten lila. Kula mboten trima awit kawontenaning wonten dukane Ratu Jawa Sekali kang angsal bebendu. Kula minangka dae Pendhawa Yai Sinuwun. Perintah sadane sangko kesaru gegering wadya kula coba kanca wadon ana lagu ning raja jundha waduh cara dayo sing jajal ayo disebakno kumpul bendaramu sik ana madane pasewakan iya jo disebakno jo piya Sinten ingkang nyocotan pundak terantang bahwa yang ngampir bahasa. Kota-kota meninjau saking kelurahan Lampis Ireng. Saking paduan Karangkademel nggih Karangkletak. Minangka patrape kebayan. Pangkate wonten Lampis Ireng, matmangun diwangsa minggah dhateng Banbit Binaturata Negari Ngamarta. Ana itu niku jomblo sampun anyung ngurupi mbok bini wonten kraton Perseban Negari Ngamarta menika wonten Sri Nalendra Bathara Kresna. Gagacane jomblo. Ana Ndara Nalendra Bathara Kresna kate lapo iki. Ale kate ngisruh. Kuwi jelas.
Kadang iso paling uret-uret ngono paling. Uret-uret. Kadang ini jelas ya kadang ngeresek ketara gawe ewang lho gawe secaki bae picat. Salah-salah iku jodang-jodang diangkat iki kabeh. Mangun Giwangsa minggat dhateng Babin Binaturata anyumuripun Sri Nalendra Bathara Kresna. Mula jomblo ito mandeng kelanjutan Nalendra Bathara Kresna mripating plirik-plirik plerak-plerok minggat dhateng Pasawakan Agung Negari Ngamarta.
tau termat tau bangsa jomblo itu dibagong diturkai pisang yang wajang dan sudah ketinggal satu kono soto perkadang Pandowo sedoyo awit ini sampai ini perkadang Pandowo araso lumawan datang kelapis ireng jangan menapa kok jomblo saya kelapis ireng lumawan datang Projo Kamarto iya jomblo perkadang Pandowo nuhoni undangan wong tuamu deleng kono jowo iku bakal digawa menyang lampis ireng mbok kula kanggo apa ta apa jomblo Bidara reang matur nuwun sadherenge Bidara reang iki wae diutus men kere mubene dheweke ku lali ada lali lah yo nang cutu bar Jawa niku upam boten rawuh sedaya niku cutu niku lho mila reang cara nyusul ngriki iya jomblo lugu jomblo nggih ketaken dawuh
kadang Pandhawa tata siyaga bakal lumawan menyang Lambe Sireng. Kok banyu sirah tekan kene? Aduh, nggih Ndara. Reyang niki bot-bote niku cara diutus marang Kyai Rama saperlu dhateng praja ngamarta niki. Dawuhe man Kyai Rama pepilih panjenengan sampun diaturi man kelawan man Kyai Rama diatur lumawan dhateng Lambe Sireng. Napa nggih pun Ndara? Ya jomblo malah undangan ya tak trima. Bapakmu lho kene cara matur kelawan panjenengan ingsun ya wis tak trima. Tepak Ndara. Ndara. Nuwun sewu nggih bene dheweke ngriki kok Lambe Sireng niku dheweke mun kaget. Cara kok dia. Cara dalan-dalan niku menjeblong-jeblong niku diaspal halus hot mik. Lho. Mun hot mik niku cara rencana. Kok rencana nggih piye rencana sakniki pun dilaksanakan. Ono walus. Cara kalane alus dipine tanda niku alus niku pun. Pun ngriku. Dados niku man Rama kirangan. Cara oleh bangun Lambe Sireng niku bebasa dilampahi kanthi boten tapak boten tindak. Lho ya, boten tapak boten tindak. Dan sampai beleger dadi pun jambe sini gara dene Kanyangan Sunalaya pun binelah dados kalih niku lho. Iya jomblo nek jomblo. Lho, coba bener. Ngono ne kabeh-kabeh kok atur perbagi kok sumbah sungkem. Pak aku digeger kono kene kon siram gak terus sumbah sungkem lan malah bicara kerja itu jomblo akhirmu aku itu apa? Oh, Ndara Kresna. Iya Ndara, ki lali lho. Kok mau kok digawe gedhe ya mau yang lali. Kene jomblo. Gak ngono ne. Bapakmu Semar kira-kira wis bener kira-kira. Napa? Bapakmu Semar iku lho. Bangun kelurahan Lambe Sireng dientro kaya dene kaya Suralaya iku kira-kira wis bener kira-kira. Lho kirangan bener boten nek reh boten roh. Mung reh dipun aturi ra cara ngaturi rawuh para pepundhen Bendaya. Jomblo. Kok setun temen bapakmu Semar iku lho. Oleh gak ngomong ngono kan oleh Bathara Kresna dalan Pandhawa iki pun nakal. Dalan Pandhawa iku sing oleh Bathara Kresna dudu bapakmu. Sing tanggung jawab besok ana padaku kasetran, ana patine Pandhawa, ana asore para Pandhawa, ana andhen jurit. Ana perang Barata Indonesia Binangun niku panjenengan ingsun sing bakal tanggung jawab. Lah kok saiki mulancang suwi kendel Lambe Sireng dibangun kayak dipeni dentro kakang Suralaya itu bondo bandamu apa jomblo? Lho kirangan perkara bondo niku nggih bondo niyan kelawan kajat kok mawon pun reyang niku saged pawaan tata Ndara Kresna reyang saged pawaan tata dipun tata niku Ndara kelawan man keremo nyulut yo ngulon ngetan yo ngetan jomblo. Aja kok bacot-bacot kok katane kamu bangun kelurahan Lambe Sireng sing dietro kaya kae. Aku makane saka Diwarawati kraya-raya diganti kelak adikku Secaki. Saperlu bubarno perkatan iki. Saperlu bubarno perkatan iki. Gak urus sing jawab iku arep pun kakang ateges penjaga ingsun danging Pandhawa. Lah terus umpama mboten dibatalno syukuran niku para kadang Pandhawa ngriko. Dikaya apa kudu batal? Lho, Ndara. Lah arek niku nuwun sewu Ndara Kunto ya jomblo. Arek ngriki niku cara kok perlu nek kalawan bendera kula Ndara Kunto Dewa. Gak perlu laku ngriko. Lah nek wong liya tak angin berlalu ngoten mawon. Reyang ngriki niku diutus man Rama sampun ngatur Dewa Pandhawa sedaya enggal rawuh dhateng praja dhateng kelurahan Lambe Sireng malam-malam iki dibelekaken sapi.
Ya, dongel, belakang sapi malah-malah kemarin glewu digawe sikile ya. Mula kali glewu digawe sikile. Wedok tak gawe sikile. Oh, iya Bu, ngono gak masalah. Kata iki mangkene, Bang. Apa tak glewu? Sikile dibayar cukup wong nek kare kupune tok. Meter yo. Apa jauh? Sikile kikile hati iki juga wong kare kupune. Rasane mbok enggak apaan ora. Oh. Kaget Batur sing Cinanendra Bathara Kresna. Rasane den kecamah lamangun diwangsa. Sidra. Cinanendra Bathara Kresna ngawi paring sastra dumateng Kang Rai. Tunggu kawunaning hari sedaki isi ngulang dhewe. Kancut Kaliwondo Kang Rai sedaki sampun tanggap ing sasmita arsal sasmitane saking Kang Rama Maledra. Sidra sakmane kejoro ning kabur lan iki. Ngantos nyungsep nyosop wonten meja marmer lambene lambe ketuk lambe lambene jomblo adu lambene meja marmer nganti jadi aku ngene jomblo itu sakane ke jomblo sirene tekan belarak dinajar kadya kira raja kaya kelawan harya sedaki matal dateng alun negari ngamarta menurut werkane kahanane Broto saraya Werkudara bar kutakaku sing duwe masalah iku lak ya Kresna
Tapi Jawa ora duwe masalah babar pisan kelawan Perjeh kelawan Semar. Kadhe maneh. Lah nek iki yo ditunda-tunda meneh ben maneh lho. Delok kok. Sing coba iku cara ngono. Tetel sakmono akeh. Ana nek gak limang taning tali apa iku sakmono kae tetel. Cara madu mangsa sakmono kae jenang. Lah iki nek ditunda meneh ben apa gak mampu bar buta karo. Mulia karena akhirnya Cina kaya apa inggih nah iku berarti kang rayi di ngomong-ngomong mawon badhe batek lambe sirem jadi kau udah kau pernah lihat dhuwur wati iki sampun kersane menika pakai poin lan mangun diwangsa ya adine kaya ngono ayo padha dibagi kok nyantron kawat kanare kelurahan lambe sirem nganti ya ayo padha dibagi kelurahan lambe